Nek ya rondo kae sik, ijo kae sik. Oh nggih, Gus. Matur suwun nggih, Gus. Nuwun doane. Mboten sangoni, Gus. Ora usah wis. Ora usah. Sik. Iki kendal ya. Ijo dulu. Rondo ngakui ya iki lho, Pak. Kendal memang oke, Pak, Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Nama saya Bu Jariah Nur. Rumahnya? Sepiring. Sepiring Kendal? Betul. Oh, Sepiring Kendal. Ya. Dari sini berapa menit, Bu? Paling setengah jam, Gus. Oh, ya lumayan jauh. Iya, saya duduk di sini dari jam 10 pagi. Masya Allah. Panggilannya Bu siapa? Bu Jariah. Suaminya kemana? Meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mugi-mugi suamine Bu Jariah nggih. Ya. Suamine Bu Jariah husnul khotimah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekarang di rumah sama siapa, Bu Jariah? Posisi saat ini saya sendiri karena anak saya ada di luar kota. Anaknya panjenengan di luar kota? Iya. Akhirnya di rumah sendiri, dewe iya. Play. Dewe play kalih lare-lare nak. Bakdo maghrib kula ngasto lare alit-alit ngaos. Mucal madrasah. Mboten. Ngaos teng griya, Gus. Ngaos Quran. Quran qiraati. Luar biasa, ya Allah. Mulia. Iki lho, guru tanpa tanda jasa ya Bu Jariah iki. Amin. Mriki kalih sinten Bu Jariah? Kalih teman saya, Gus. Kalih temene panjenengan. Iya. Berapa orang? Satu orang. Bu Jariah sampun nate haji napa umroh? Dereng, itu cita. Dereng nate. Dereng. Niki enten damel pancinan 500 real dari Gus Alam. Jazakumullahu khairan jazak. Mugi-mugi. Amin. Niki real Arab. Niki yeah, muga-muga jenengan mantun niki umroh. Amin. Barokah nggih, Gus. Jadi kula dongakne pun mboten suwi mangkat umroh. Amin. Nggih. Yen mugi-mugi kiat. Amin. Mugi-mugi sabar. Amin. Mugi-mugi anake dadi wong mulya kabeh. Amin ya rabbal alamin. Ayo Bu Jariah, bareng-bareng sebelum ditutup bareng-bareng baca selawat tibil qulub ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa'iha. Ayo kabeh. Wa afiyatil abdan wa nuril basari wa ziyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Pun cekap ping pisan ae generasi suwi-suwi ya. Niki 500 real kathah lho niki. Alhamdulillah. Wis muga-muga kena iki pancingan. Amin. Beberapa bulan atau maksimal 1 tahun yang akan datang jenengan umroh nggih. Insyaallah Gus, nyuwun pandonane. Niki nek sing pengin sedekah umroh, umrohna Bu Jariah niki lho. Amin. Ya Allah, ning omah dhewe. Jajan niki kedap Pak. Niki kenton. Teh Jawa. Yo tak dongakne. Muga-muga kula tetap istiqomah nggih Gus. Amin. Amin. Itu dari Gus Alam. Doakan Gus Alam. Matur suwun nggih Gus. Mugi-mugi panjenengan diparingi panjang umur, murah rezeki. Amin. Santri nipun tambah kathah. Amin ya Allah. Amin. Salam kangge Fadlu dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, seneng kula ngeten iki. Ada ya Allah sing liyane wau pundi? Rondo. Yang ibu-ibu pakai kudung dari salah tiga nih Gus, belum pernah kedap, tahu salah tiga yang pakai kudung pink nih loh. Rondo nih buatan baju pink lah itu ya agak gendut itu miknya mana miknya lah gak apa-apa Pak disambi sodakoh bu
Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namine Mbak Dah. Mbak Dah? Mbak Dah dalemi pundi, Mbak? Wocelak mriki. Garwane teng pundi? Innalillahi. Ya Allah, mugi-mugi damel garwane Mbak Dah dipun paringi husnul khotimah. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mbak Dah. Salam. Putrane pinten? Sekawan. Putrane sekawan. Sakniki teng griya kalih putra nomor pinten napa kabeh? Nomor 3 kalih sekawan. Nomor 3 kalih sekawan. Mboten pingin nikah malih. Nembe. Piye? Bapake sedo nembe, tasik nembe. Ya Allah, bapake sedo nembe. Nggih. Nggih, mike dicelakne. Nggih. Ya Allah. Dadi anake sing ragil umur pinten? 13. 13. Berarti kelas SD nggih niku. SMP. SMP, ya Allah. Sing barep pun nikah? Sampun. Dadi sing wis mentas pinten? Loro. Wah, wow, niki berarti jenengan ngurusi wong loro. Masyaallah, niki ya abot niki. Wis, niki alhamdulillah angsa rezeki dari Gus Alam $100. Alhamdulillah. Wah. $100. Niki dijolne kathah lho niki nek rupiah. Matur suwun sanget, Gus. Nggih, wis. Krana Cik Mbak Dah iki ya berat iki. Gus Idam tak nambahi 500.000. Nah, iki ya, Bah, Jo. Iki ya, iki. Matur suwun sanget, Gus. Liyane aja meri. Wek, wek geleme bojomu dijaluk. Lah iya. Heeh. Berarti sak $100 punjul ₹500.000. Alhamdulillah. Nggih, Mbak Dah. Jenengan kudu semangat, Mbak Dah. Wis kapan-kapan nek Gus Idam longgar engko tak mampir ngopi ning njenengan, ya ta? Aja omong wong-wong malah teko njaluk foto engko. Lah. Gus, nyuwun doane kangge garwa kula Bapak Sutarno nggih. Nggih, mengke kula dongakne. Aman pun, nggih. Niki kalih jajan niki, artane kula lebet teng lebet nggih. Nggih, matur suwun. Nggih, $100 kathah lho, ati-ati disinggahne. Gus, kalih nyuwun doane kangge lare-lare nggih, Gus nggih. Nggih, kula dongakne. Bu, musolane diramekne nggih. Oh, nggih. Diramekne, jangan sing semangat jamaah. Amin, amin. Nggih. Karo ndongakne bojone. Amin. Bojone gen Padang ning kono. Nggih, mugi-mugi Gus Idam diparingi sarah sehat panjang umur. Gus Alam didongakne Gus Alam. Gus Alam mugi-mugi diparingi panjang umur, rezeki berkah lancar. Amin. Mugi-mugi dados pun apa ingkang dipun karepke ngeten. Nggih, pun Mbak Dah. Pun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Tapi wong Kendal akeh wong tulus tenan, Beh. Kudu nlongso aku ning kene. Ya Allah. Sesuk-sesuk nek diundang wong Kendal aku tak gelem ae lah. Ya Allah. Tulus-tulus lho koyo ngene koyo Mbak Dah, koyo Bu Jariah, ya Allah. Masyaallah. Wis, iki engko malah dum-dum dhuwit ra sida ngaji. Eh, tak ngaji sik. Dados sakliane masjid musola iki kenek dinggi melayu menuju ketaatan kepada Allah. Awake dhewe niku pancen penting, butuh karo panggenan-panggenan daleme Gusti Allah sing ning donya iki penting banget, butuh. Keranten pun apa? Dawuhipun Allah wonten surat Ali Imran, "Zuribat alhimudillah aina masukifu." Menungso niku panggenane ning diae. Arep kowe ning Jakarta, arep kowe ning Kendal, arep ning Blitar, ini akan berpotensi diliputi kehinaan. Berpotensi kenek perkara sing elek. Berpotensi nglakoni kemaksiatan. Berpotensi dadi wong sing dikerumuni oleh kehinaan. Lah, gen awake dhewe slamet niku pripun? Dawuhipun Allah wonten surat Ali Imran, ila bihabli minallah wa habli minan nas. Nek wong kuwi mang panggah gocekan karo agamane Gusti Allah, gocekan karo Gusti Allah. Terus sing nomor loro, wong sing panggah jalin utawa gocekan karo padha-padha menungso. Lah, musala, masjid iki panggonan sing tepak
ning kono njenengan sreget jamaah karo tangga teparo malih rukun. Mamane karo Gusti Allah adoh malih cedhek. Lah njenengan insyaallah malih selamat, tapi nek njenengan karo musala ngedoh, karo masjid ngedoh, ini akan berpotensi njenengan diliputi kehinaan. Akan berpotensi didatangi banyak fitnah. Akan berpotensi didatangi banyak keburukan. Mila kawontenane musala Al Bukhari sing sampun dibangun sae niki, monggo diramekne, disengkuyung, tugase ae mung ramekne. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uang nek makmur ni masjid e Gusti Allah, omahe Gusti Allah sing ana ning donya iki, berarti wong kuwi iman karo Gusti Allah lan dina akhir. Muga-muga awake dhewe kabeh istiqomah nek ngibadah. Muga-muga awake dhewe kabeh ditakdir dadi wong sing slamet donya akhirat, mulya donya akhirat. Jane niki kula rong ngaji tapi aku wis kesel. Wis penting cethuk, gek iki wis meh magrib. Niki kula badhe sowan Bunya Idim, nggih to. Mengke wektune slak ra nutut, pun ae ya. Sesuk kapan-kapan neh. Nek kurang delok ning YouTube ngene lho. Penak iki apa enek cah hadroh iki? Enek cah hadroh? Yo gen marem lah selawatan sik. Selawatan sik mungkin nek kula matur Nabi Putra Abdullah Muhammad. Nek pengin duduk nek rahmat kok Gusti Allah. Kaya Nabiullah Muhammad tangane diangkat ya. Sing dhuwur. Wis lekeke kecut ra apa-apa. Karo njajal kemampuane kancane mbok menawa semaput kan apik. Nah ngene ya. Diangkat sing dhuwur ya. Mari kuwi duduk ning maneh. Pokoke wayah jawab Nabiullah Muhammad diangkat sing dhuwur ngene ya. Ya. Engko hadroe nabuhe wayah maulaya sol, ya. Wis, ngono ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi putra Abdullah. Nabiullah Muhammad. Nabi ke